sah Kakang Semar tinggal wangune aku wis ora digawe karo Kopra Bringgawati. Lah sababe nyatane tak duga tak sebowo tak aturi wumi tak aturi tangi tak aturi wulu ora bertangi mula dina samengko aku tak mati wae wis sampean kok mati sababe pecaning Jawata Bratayuda kudu ditunggoni kalawan Brata Pandhawa kuwi Kakang Prabu Kresna tinimbang besok mati Bratayuda aku mati saiki sampun ngaten kedane ngati tanpa mbedal taning pasti budidayane manungsa tanpa kuwi gaya sing kawasa sampeyan niku kadya suluh lumaran kope dinurusi jimpane ginikit tunggal rasane sampeyan niki tunggal sami Bathara Wisnunipun sampeyan ngerti kudu dununge pati metu wonten gangsal pati madya pati nista pati janji pati utama lan pati sampurna pati madya niki patine wong lara lumrah kakucen ana kagedhongono nek wayahe mati ya mati mboten nangsal sujud slira pati nista patine wong lalu kaya sampeyan niku wau badhe sujud slira sukmane mboten sampurna kesasar terus pelayangan sampeyan nek pati janji pati wong kang kleru dalane wong golek kesugihan ngorbaning anak kanggo wadal sok-sok iki wong guru sugih dadi tiping neraka nek pati utama patine wong bela agama bela negara dadi pahlawan nek pati sampurna bali asale saka Gusti ya bali saka Gusti mongko sampean kudu ngerti sampeyan gentun tapa dadi pegawan ciptaning sampeyan dos pundi Yolenang sukma sangganan jaya nalika semono wis ngerti anane hakikat lewat tori tegese dalan tumuju manifat nganti alam masuk malakut sato jabaul sakala pesan raga tinggal sukma layung goleki sukma jati
jagat dewa Bathara Kakang Narada pak parkencong payungro nun kasinggihan dawuh adi guru nun kasinggihan dawuh Koko Mas dinten sakmangke nimbali kula kaliyan penyarian wonten wigati menapa adi guru panjenengan kula timbali kaliyan dewa penyarian putra kula awit dinten sakmangke kodrating jagat boten saged dipun wiradati sirnaning angkara murka saking lumaing bumi pramila kedah nyerat pepaken Jitapsara kangge tuntunan perang Baratayuda Jaya binangun senajan Pandhawa kaliyan Kurawa menika Sudara cecak nanging kedahen negara Ngastina wangsul dhateng astaning Pandhawa nggih awit menapa ingkang dipun aturaken adi guru panjenengan leres kangge kriyaning crita duta sinten-sinten mawon ingkang jabel negara Ngastina dereng saged kasembadan katurutan pramila mekaten penyarian nun kasinggihan dawuh Kanjeng Rama murgage majuwa tulisan kanthi tata kang dak atur penyarian Negyo anyerat menapa ingkang dipun aturaken Kanjeng Rama Pramis ngerten ngono ya penyarian kanggo wiwitaning kandha cinarita pecahing suci perang Baratayuda Jaya binangun bakal ngutus dalange Pandhawa Srinalendra Bathara Kresna supaya njabel negara Ngastina. Inggih Rama. Banjur besok bakal ana yaiku Senopati. Senopati ana saka negara Ngastina. Dik Swakarna besok mungsuh karo Gatotkaca. Ing kuno apesing Gatotkaca curiga manjing Waraka mati mergo Dik Swakarna Gatotkaca. Inggih, sampun kula serat wonten ing Weda Jitapsara Kanjeng Rama. Banjur ana maneh putra Pandhawa kang aran Raden Abimanyu. Yen ana kandha crita ranjakan Abimanyu dikroyok karo Balakrawa dipateni karo Jayajirata Abimanyu. Sakwise besok ana Senopati maneh yaiku Sanggang Guru Bisma Resi ing Talkanda madhep ing Prayodan mungsuhe Senopati saka negara Ngamarta midheri Wara Srikandi apa kabeh ora nganti kliru anggon para nulis ana ing Jitapsara. Inggih angsal pangestunipun Kanjeng Rama kula sampun kula serat wonten ing Weda Jitapsara. Sakdugure Resi Bisma ana maneh yaiku Sultan saka Mandura Prabu Baladewa saking digayani para mungsuhe kejaba putra Pandhawa kang aran Antareja. Kacarita dereng ngantos rampung pangandikan pukulun Pramesti Guru kaliyan ingkang putra Bathara penyarian wonten
abure lanceng seta saya mandhap saya nyedak abure sang mirengaken menawi mungsuhipun Prabu Baladewa menika putra Pandhawa Raden Antareja saknalika mangsiden camplang blabar Weda Jitam Sora tanpa den tulis ical tulising kodrat Prabu Baladewa mengsah Raden Antareja. Menika sanes pokal gawinipun ingkang putra penyarian. Iya, ngerti penyarian. Menawa iku dudu pokal gawening penyarian. Mula aku ora nyalahno marang jeneng sira, Mundura. Bakal ana pawongan kang sowan ana ngarsane kula penyarian. Mung kasinggan dawuh. Wasisani dewa Narayana Sukma Wicara kasinggan dawuh Kanjeng Rama kula ngaturaken sungkem pangabusti kunjuk wonten ing sandhaping pepodo kadika tak tampa sungkem pangabektimu bali pangestu nyuwun tampalana Sukma Wicara kapundi mugi ndadosaken jimat ingkang langkung paripit kejabaning sapa iku apa wigatine nganti Sukma Wicara munggah menyang kayangan Suralaya wujud klanceng seta nganti nyamplak mangsi gagar wigar tanpa karya anggota nyerat pepaken Baratayuda inggih nyun bumi samudra pangaksan agunge pangastuti awit anggen kula kranta-kranta sowan wonten ing kayangan Suralaya Kanjeng Rama kepingin ngertos kados pundi lelampahan perang Baratayuda benjang menawi sampun piti wancinipun sareng kula ngertos mirengaken menawi Kakang Prabu Baladewa menika badhe dipun mengsaken kaliyan Raden Antareja kula aturi dipun busuk kemawon kodrating jagat dipun busuk mawon
yen Antareja ora sida mungsuh karo Baladewa. Sapa kang bakal murba Baladewa karo Antareja? Apa sliramu tangi? Inggih. Kula saged murba wasesa Kakang Baladewa ugi anak kula Antareja nanging seranganipun ditapsara pepangkem perang Baratayuda kula suwun. Kakang Narada kados pundi panyuwunipun Sukma Wicara? Mbok-mbok. Sukma Wicara nun kasinggan dawuh. Ana wae sing kok jaluk ya. Pepangkem Baratayuda bakal kok jaluk, kamangka iku sing duweni kudu dewa. Nah, boyang kersanipun adik guru kados pundi? Ngene Sukma Wicara. Yen pepangkem Baratayuda bakal kok jaluk, tak udaneni apa sing dadi penjalukmu. Nanging ana pitukon. Pitukon menapa Kanjeng Rama kula? Sing tak jaluk kembang Wijaya Kusuma kanggo ijole. Sebab aja nganti besok yen perang Baratayuda yen sliramu isih nggawa kembang Wijaya Kusuma mengko bisa maloyakno kabeh sing wis padha ora inggih. Menawi monggo kula aturaken dhateng panjenengan. Kembang Wijaya Kusuma. Marang jeneng sira uga piyandhepara wis tak tampa wis tak simpena ning kayangan Suralaya para gage aja nganti kesuwen bali menyang Ngayi Mercapada jujuka ana ing jala tunduk ing wuru bakal tinembe besok sapa sing unggul jurite kasinggan dawuh
ayo kanca Nun kasinggihan kali Kakang Sukma Wijaya tinemu karo kakang arep nang Yai inggih Kakang Mas ngaturaken sumpa pangapunten kula sandhapi pewoto tak tampa panjenengan ya Yai kula bumi mungkin dadosaken sikap arep nang adik semua bakal nyanyi mulai panjenenganipun Kakang Mas Sukma Wijaya awit ujaring dewa ingkang akarya jagat Pandhawa kedah gadhah brata cemani boten wonten malih menawi boten Kakang Sukma Wijaya Kakang Malaya ingkang sakmenika tapa brata tapa tuwuh ning jala tundha jar samyatane ragane suwung boten wonten sukmane pramila kula suwun wangsul dhateng raga panjenengan Kakang durung wayahe bali durung wayahe bali menyang alam donya kedah purun menawi boten purun bakal kula rudha paring lho pamit karo Kakang mati mergo aku kepareng
Kakang sampun wancinipun panjenengan wungu saking Toko Sari Kakang Nalendra menika ingkang ngrayi Raden Taranggono Raden Rejuna sampun dangu anggen kula ngrantos umunipun panjenengan Kakang Adi Budi kasihan dawuh Koko Prabu adikku Werkudara Jlita tresna kakangku wis wungu anggone jlita kakangku Toko Sari ana ing Jala Tundha ngene iya takoni ya Yayi pun kakang nganti kroyo-royo tak rewangi Toko Nendra ana ing Jala Tundha kene sebab saking tresnaku saking abotku karo Pandhawa besok yen wis titi mangsane titi wancine Prabrata Yudhajaya binangun supaya bisa unggul jurite sebab pun kakang sing dadi pujangga pun kakang pujangganing Pandhawa Yayi tak rewangi tumindakku kurang utama aku dadi lanceng seto kepingin dengkik kepingin ngerteni tulising kodrat besok Prabrata Yudha kaya apa lajeng menapa sampun kasimbadan sampun kaleksanan menapa ingkang panjenengan upadi Koko Prabu keturutan aku ngerteni apa besok sing dilakokno Pandhawa karo Kurawa pepacung jitab sora diparingno karo kakang nanging krana gedhe dosaku akeh turutanku sinampiran jejibahan sing ora enteng mungguing Sri Nalendra Bathara Kresna angsal jejiban menapa saking pukulun Pramesti Guru ini ya Sena tak aturi tak jawani aja nganti lara atimu karo pun kakang kabeh diserat pancen Bratayuda kelangan bondo kelangan nyawa bareng aku krungu menawa Senopati saka negara Ngastina iku Kakang Baladewa sing teka ngamarta iku anak Antarja kaya ngono umpama wong tega larane ora tega patine banjur durung nganti ditulis karo Bathara Penyarian mangsine tak nyaplak nanging kurangane apa Ratuning Dewa Kanjeng Rama pukulun Pramesti Guru ngerti menawa sukma wicara sing munggah ana ing kayangan Suralaya banjur aku ditimbali kaya apa carane Antarja karo Baladewa ora melu perang Bratayuda binangun iku aku sing menang murba satriya loro iku nanging aku njaluk idol
pepangkeng jitak soro kanggo perang Bratayuda Jaya Binangun tak jaluk kanggo tuntunan kinarya pujanggane Pandhawa. Banjur aja kakean omong cetakno karepe jeneng Kresna kakangku kaya ngono. Kakang Baladewa gak oleh melok Bratayuda, Antarja ya mula saka iku sing mesti Antarja dadi tumbaling Pandhawa Ngamarta. Kira-kira tega apa ora sliramu? Dadi tumbale Pandhawa yen ngono kudu mati wonten yo sen. Yo kowe anakku. Rino kelawan muni. Aku ngomong karo Sena. Menawa kepilih dhewe karo bakti menyang Pandhawa. Sarana kepilih melok makut ing perlukan dadi Senopati. Besok yen wis Prabu Trika Jaya Binangun. Tega apa ora sliramu? Ini ya Sena. Tekaning jodoh, tekaning pati, menungso ora bisa ngumpul panguasane Dewok Sena. Iki kabeh dinaris ana ngarsaning Dewok kula antepno atimu tentremno batinmu. Tak ayane pakaryan sinambi ana ing pundakmu Sena. Sliramu saiki tak takoni. Jawaben kanthi jujur. Apa sing ana sakjroning atimu? Umpama ya besok yen wis pecah perang Bratayuda Jaya Binangun. Karepe Antarja kaya apa? Inggih. Menawi saking kersanipun ingkang putra Antarja. Kula badhe sabiyantu dumateng para pemimpin Pandhawa. Kula tumpes Kanjeng Wawa menawi kula ingkang dipun jagaaken kaliyan Kanjeng Rama Sena utawi para pemimpin Pandhawa. Kamangka Kurawa dudu wong siji lho. Maewe cacahe durung bala sing ana njaba. Prasasat duwe bala raja Prabu Suwidana. Kamangka Pandhawa mung 5 cacahe. Inggih.
senajan mekaten kula boten badhe krep boten badhe miris boten mundur sejangkah mangsa kalian kula duwe apa sliramu wani dadi senopati ning Pandhawa besok kula sampun kagungan upas ingkang mandi 1000 mandi Kanjeng Kula mboten ngantos kula ngayuda kalian pawongan ingkang badhe ngayuda kalih kula nanging tapakipun kula bilang sampun kaporo kalih Japani Bantara pramila kula ingkang badhe maksud wonten ing peryogan dados senopati ing Pandhawa enjang menawi Bratayuda Jaya apa kena tak buktekno apa sing dadi omong dileng ana ngarepmu tapaking sapa dilateng yen pancen bisa mandi tak sembadani keturutan anggota dadi senopati ning Pandhawa Carita Raden Antareja sang Sri Nawendra kantos bukti lan nyatane saknalika tapak wonten ing ngajenge Dendel saknalika ndang wani banto ambyuk Raden Antareja